Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajizu wa yajizu lan wenang apa iftar ayil iftaru tegese mokel lil hamili kedhe wadon kang meten wal murti ilan wadon kang nyusoni ida khofata ing dalam nalikane wedi sapa hamil wal murdi minasawmi saking poso wedi ala anfusihi maing atase piro-piro awak dhewe hamil lan murdi aw ala auladihi mauto ing atase piro-piro anake hamil lan murdi wa bisluhu malan iku madani hamil lan murdi alhasaduna uta alhasaduna utawi piro-piro tukang panen tukang panen wal malahunalan piro-piro tukang perahu nahkoda nelayan wa ahlul amalilan piro-piro wong kang pergawi kerja al musyiki kang abad wal mukizulan wong kang nyelametake lil wariki maring wong kang kerem wajib dan wajib opo al kodo u kodo alaha ulai ingatasi samudayani ha'id nufasa ilah ha'id nufasa ilah kulihim yuskabiani ha'ulah minal ha'iti nyatani saking wadon kang had wad nufasa ilan wadon nifas wal musafir ilan wongkang pelungan wal maridilan wongkang loro alazi yurjagang ten arep-arep opo buruhu warase parit wal hamil ilan wongkang metem wal murdi ilan wongkang nyusoni waman lan wong ulhiko kang den pada ake sopoman bihim kelawan haula pada tamakuni yang dalam sakwi se kongang kongang min husake kodok walau dia min senajan to kelawan mosoni dino kosirin kang cendek atau wilin sake gantine dino kang suwe saking gantine dino kang suwe maksudnya niku ngaten walau biyaumen kosirin atau wirin niku meskipun mengkodoknya niku di waktu siang yang memiliki durasi lebih sebentar daripada waktu siang ketika membatalkan puasa paham ya wa idza fata lan ing dalam nalikane pot apa asomu poso diwairi udrin kelawan tanpa udur kal murtadi kaya dene wong kang murtad wa muta'ammidil fitri lan wong kang nejo mokel wa tari kitab yiti lan wong kang tinggal nginepake niat wong kang tinggal nginepake niat amben kelawan nejo wajib mongko wajib apa kodo uhu ngodo disau alal fauri ing atase egal liyah ruja supaya metu sapa man
an maksiyati tarki saking maksiyati tinggal poso tanpa udur al muta'adda kang den pepekani apa bihi tarki wa fi hadhihi halati lan ing dalam ikilatika yalzamu wajib hu ikman apa al qadu ngodoni walau bisa bari senajan to ing dalam tingkah lungo wana wihilan sepadane sabar idh tahfifu krono utawi ngentengake ditakhiri kelawan ngakhirake ikula yaliku ora patut apa tahfif bil muta'addi kelawan wong kang pepeko kama kaya dene idh tahfif ditakhir layik layaliku ilah nakola kang nukil hu ing maso posa itu guru Muhammadin anil ibadi saking kitab al ibad fa'in fata mungkulamun pot opo so bi uzrin kelawan uzur wajib mongko wajib opo kodo uhu ngodoni so alat tarohi ing atasi lereh-lereh wal afdalu tawi kang luwih utama iku atajilu gigi nyauri gigi nyauri musaroatan krono gancangan libaroati zimmatihi maring libaroati zimmatihi maring lebarane tanggungane man na'am ya betul wajabah kodohu ala tarohi kodiya cipu terkadang wajib opo kodok linah wito iki waktin krono sepadane rupake waktu kalap yap koko yoyento ora tetep ila romadon maring romadon opo ila kodrul ayami angin kiro-kiro ne piro-piro dino ala dirupane ayam alaihi kang wajib ingatase man Faslun mokel 10 dino semisal nih mokel 10 dino terus labiap ko ila romadon ila kodrul ayam tahun ini semisal nih mokel 10 dino tahun ngarep gue gak disauri sampai poso kurang 10 dino ini wajib meskipun diudrin Faslun Fima yang dalam perkara yalzamu kang wajib opo ma bil iftari kelawan mokel Man utawi sabane wong iku fata patu ing man opo siamun poso min Ramadana saking wulan Ramadan Faima ayabuta mongko anakalane yen topot hu ikman apa asyamu poso bi udrin kelawan udur au bi wairi udrin utawa kelawan tanpa udur wala kulin lan ingatasi saben-saben siji bi udrin wa bi wairi udrin ima ayata makana ono kalane yento kongang sopoman kongang minal kodo isa kengodoni aula utawa ora Fa'in fata mongkolamun pot opo siap hu ikman diudrin kelawan udur kamarodin koyotini loro wa matalan mati sopoman kobla ayat tamakana ik dalam sadrungi yento kongang sopoman min kodo ihi saking ngodoni siap falaisa mongko orang naiku alaihi melarat ingata seman apa maksiat dan maksiat bisa babi fawati hadal fa'iti kelawan sebab poti ikilah ngodoni poso kampet kelawan sebab poti ikilah ngodoni poso kampet walaisalan orang naikulahu kediman apa tadaruko nusuli bil fidyati kelawan bayar fidyah wala bil kodo ilan ora kelawan kodo
Fa'in prata mongkolamun pot opo siyam hu ingman bilairi uzrin kelawan tanpa uzr. Wa matalan mati sopoman. Sawa'un iku podo tamakana utawi. Yento kongang sopoman minal kodo isa gengodoni. Aula utawa ora tamakana. Aufata utawa pot opo siyam hu ingman. Di uzrin kelawan uzr. Wa matalan mati sopoman bakda tamakun yang dalam sa'wi sekongan. Minal kodo isa kengodoni. Faya cibu mengkewajib opa atadaruku opa atadaruku nusuli. Biahatil amra ini kelawan salah si jini perkara luru. Wahua utawi ahadil amroini iku ima ayasuma ono kalane yento poso anhu saking man sopo waliyuhu waline man au ajnabiyun utawa wong liyo bi iznin kelawan izin minal mayiti saking mayit awil waliyi utawa wali. Wa ima ayu wa ima ayut imalan ono kalane yento aweh mangan sopo wali anhu saking man mudan ing sabut likuli yaumin krono saben saben dino. Wa somu tawi masani ku abdululuwe utomo. Wa yusarotu latin saratake fil wali ing dalam wali opo ayakuna yento ono sopo wali iku bali gon wong kang balik akilan tur wong kang duweni akal. Walau roki kon senajan to kawulo buddha liana ukrono temen setuhne roki iku min ahli fardi sobi saking ahli perdune poso. Bihilami sobiyi kelawat bidani bucah cilik wal majnuni lan wong edan. Waya juzulan wenang lil waliye gede wali bal walau lil ajnabiyi balik senajan kedue wong liyo walau min wairi izinin senajan to saking tanpa izin. Ya juzu opwal it'amu aweh mangan min malihi saking bondone wali awil ajnabi adil mayiti saking mayit liana ukrono temen setuhune it'am iku minau iwa ba'ite inil wairi saking wernoni nyawuri utange wong liyo nyawuri utange wong liyo. Waman utawi sabane wong iku lazima wajib ueng man opo kodo usai'in ngodoni suici-wici dino min romadona saking wulan romadon. Wa akhorolan ngakhirake sopo man ueng kodo usai'in ayil kodo ategese ngodoni biwairi udrin kelawan tanpa udur hatta ja'a sehingga teko opo romadon wulan romadon akhoru kang weneh haruma mongko haram opo akhorohu biwiri udrini alaihi ing atase man. Wajib lan wajib alaihi ing atase man opo fidyatut takhiri bayar fidyah sebab ngakhirake ma'al kodoi sartane ngodoni likuli yaumin iku krono saben-saben dino mudun utawi samud minto amin saking panganan min golibiku tibarati saking kaprah-kaprai panganan pikuatane negarane man. Wayata karorulan wala wali opo almudu samud bita karuri sinina kelawan wala waline piro piro tahun rong tahun rong tahun telung mut. Waman utawi sabane wong
Iku ajaza apa sopoman anzalika saking mengkono-mengkono fidyatu takhir. Fidyatu takhir istakorro mongko tetep opo zalik fi zimatihi ing dalam tanggungane man. Wa khoro jalan kecobo bizalika kelawan mengkono-mengkono haruma alaihi. Haruma alaihi isine hurmatut takhir. Sopo man wong istamarro kang terus opo udruhu udhureban kasafarin koyotini lungo au marodin utawa loro hatta dakhola sehingga manjing opo romadonu romadon akhoru kangone wala hurmata mongko ora ono hukum haram iku maujud wala fidyah talan ora ono bayar fidyah iku maujud wakadaran iku kaya mengkono mengkono man istamarro udruhu man utawi wong akhoro kang akhirake sopoman linis yanin krono lali au jahlin utawa buduni dihormati takhiri kelawan harome ngakhirake waikana senajan tono sopoman ono iku mukholiton wong kang nyamburi lil ulama imarik biro-biro wong alif lihoba idalika krono samari mengkono-mengkono hurmati takhir jarang sih ngerti bihilafi maklawan bedani masalah rupane lau alima lamun ngawarwi sopoman hurmata takhiri ing harome ngakhirake wajah hilalan buduni sopoman wujib al-fidyah di ing wajib bayar fidyah wakadalan kaya mengkono-mengkono wajaba alaihi fidyah tu takhir ma'al kodo ilah yajib wajib opo al-mudu samud ma'al kodo isakta ningodon di alal hamili ngatasi wadon kang meteng wal murdi ilan wadon kang nyusoni ida aftorota ing dalam nalikane mokel sopo hamil wal murdi lil khawfi krono wati wati ala awli awlatihima ingatasi piro piro awak diwin piro piro anak ini piro-piro anak hamil lan murti fakot halim loko min iskotil hamli nyatani saking guguri wetengan saking guguri wetengan watatur nuril walati latompo melarate anak au halakihi utawa matine walat bikinlah dilabani kelawan kidi epoan bikhilafi maklawan bidani masalah rupani idha khofatain dalam narikani wati sopo hamilan murdi ala angkusihi maingatasi biro-biro awati wini hamilan murdi fakot halib logo au ala angkusihi mautawa ingatasi piro-piro awak diwini hamilan murdi ma'al hamli sartane wati wetengan sartane wati wetengan wal waladilan anak bayajibu mongko wajib alaihi maingatasi hamilan murdi opo al-kodo ungodoni bila vidya dan kelawan tanpa bayar vidya kalmari di kaya dene wong kang loro allazi yurja kang den arep-arep apa buruhu warase mari aina kulan mongko temen setuhune saben-saben siji iku khaifun kang wedi ala nafsi ing atase awak dhewe wa yulhaku lan den padhaake bima kelawan hamil lan murdi fitafsili ing dalam perinci-perinci ini sopo man wong aftaro kang mokel sopo man li ingko zi hayawanin krono nyelametake hayawan
Muhtaromin kang den mulia aki rupane Adam yen anak Adam awirihi utawa liyane Adam yen asrofa kang parek sopo hayawan muhtarom kang parek sopo hayawan muhtarom ala halakin ing atase mati digorkin kelawan kerem awirihi utawa liyane gorkin bain khofa mongkolamun wedi sopoman wedi ala nafsihi ingatasi awati winiman walau ma'al musrifi senajanto sartani wongkang parek mati sing ditulungi alaihi mongko iku wajib ingatasi man al-kodo utawi ngodoni fakot halib loko wa in khawfalan lamun wedi sapa man alal musrifi ing atase wong kang parek mati faqad halib loko wajib mongko wajib alaihi ing atase man apa al qada ngodoni wal fidyatu lan bayar fidya liyana ukrana temen setuhune aftoro li ingko di hayawan ini aftoro li ingko di hayawan iku fitrun mokel irtafako kang ketulung bihi kelawan fitrun sopo seksoni awa-awaan loro waina malam tajib lan angin pastine ora wajib opo alfidyatu bayar fidyah alaman ing atase wong khofa kang wedi sapa man ala nafsihi ing atase awak dhewe man ma'awirihi sarta liyane man ma'ana fitrohu sarta temen setuhune mokele man iku irtafako ketulung bihi kelawan fitrohu sapa saksoni awa-awaan loro lianal khufa krono temen setuhune wedi ala nafsi yang ngatasi awak dewi iku mani on kang nyegah min wujubin fidyati saking wajibe bayar fidya waikana senajan tono pal khufu wedi ala wiri yang ngatasi wong liyo ala iku muktadian kang natrapi lahu maling wujubil fidya fainahu krono teman setuhune kelakuan iku iza istawa ing dalam nalikane kumpul opo almani uperkorokan nyegah wal muktadi lan perkorokan natrapi gula bamongkong rindih opo almani uperkorokan nyegah alal muktadi ngalahake ngatasi perkoro kang natrapi kama anal haido kaya teman setuhune had iku manion kang nyegah min wujubi sholati saking wajibi sholat ma anal muktadia sarto teman setuhune perkoro kang natrapi lahu maring wujubi sholat iku maujudun kang den temu wahuwa utawi muktadi iku al waktu manjinge waktu wal aklu lan duweni akal wa amaman lan anapun utawi wong abdoro kang mokel sopoman li ingkodi nahwi malin krono nyelametake sepadane bondo wairi hayawanin kang sakliyane hayawan iku fa'alaihi mongko iku wajib ing atase man al-qada utawi ngodoni fakot halib loko liana ukrono teman setuhune kelakuan iku lam yartafik ora ketulung bifitrihi kelawan mokele man sopo illa sahsun angin awa-awaan wahidun kang siji waman utawi sabane wong iku aftoro mokel sopoman biljima iklawan jima
Amit dan hale wong kang nejo alimantur wong kang ngawerui pitahrimi kelawan hukum marung muhtarontur wong kang duweni pamilih fi farjin ing dalam farji walau tuburon senajan to dalam buri bin adamiyen saking anak adam awairihi utawa liyane adamiyen Min hayyan saking kang urip au mayyitin utawa kang mati wa ilam yungsil senajan to ora metu mani soboman aftara bil jima fi nahari ramadana ing dalem rainoni wulan ramadan yakinan kelawan yakin walau goroba senajan to surup opo ba'dul korsi setengai bundere serngenge setengai bundere serngenge walam yatim malan durung sampurno opo al gurubu surupe serngenge wahua hale utawi man iku mukalah pun wong mukalah so imun teruang kang poso asima mongko duso sopo man bilwati kelawan wati bisa babi somi kelawan sebab poso ma adami syubhati sarto ora anane syubhat wa ma kau dihilan sarto anane man iku ahlan wongkang persifatan ahli li somi maring poso bagia talyaumi ing dalem kegerene dino wajib mongko wajib alaihi ing atase man apa alqada ngadoni fauron kelawan egal wa yu'azzaru laten ta'zir sapa man laten ta'zir sapa man al mutamati miturut ing atase kaul mutamat wa tajibulan wajibulan wajib alaihi ingatasi man opal kafaro tu kafaro al utma kang agung wa amal mautu ulan anapun utawi wong kang denwati walau zakaron senajan to wong lanang iku falaihi mongko iku wajib ingatasi mautu al kodo utawi ngodoni wa takziru lan takzir dunal kafaroti orang bayar kafaro liana ifsada sobihi krono teman setuhuni oleh rusai posone mautuk fil hakikoti ing dalam sejatine iku biwiril wati kelawan liane wati yang membatalkan puasanya itu bukan jima wong sing dijima fainahu mongko teman setuhune kelakuan iku yang sudu rusak batal apa saubuhu posone mautuk bidhuli syai'in kelawan manjinge suwici-wici minal hasyafati saking hasyafah manjing farjahu ing farjine mautuk qabla tahakkukil wati ing dalem sadurunge dadi nyatane wati bidhuli jami'iha kelawan manjinge sekabehane hasyafah fihi ing dalem farjahu wahia utawi kafaruh ayal kafaratu tegese kafaro iku itku rokobatin merdeka ake kawulo ayro kikin tegese kawulo abdin rupane kawulo lanang au amatin utawa kawulo waten mu'minatin kang iman salimatin kang selamat minal uyubi saking piro-piro cacat almudirati kang bahayani bil amali kelawan amal wal kasbilan penggawean
lan penggawean. Walilam yajid mongkolamun ora nemu soboman ora nemu arroki arrokobata ing kawula hisan ing dalem tiningalane di masa batil kosri ing dalem pelakon kena kosor au syarat utawa ing dalem syarai ka alam yakir kaya yen to ora kuwasa soboman ala sama diha ing atase regane rokobah zaidan halikang luwihi alama ing atase perkara ya fi kang duhoni sapa man bimamunihi kelawan wong kang den ingoni man wong kang den ingoni man bagiatal umri ing dalam kegerene umur al-walidi kangkabra fasya musyahro ini mongko wajib po mongko wajib po sorong ulan hilala ini kang bongso hilal karuni mutatabia ini kang nuli-nuli karuni fahilam yastati mongko lamun ora kuoso sopoman saumaha ing poso sahro ini aslan kelawan babar pisan lihusuli masyakot dan krono hasil rekoso latuh tamalukong latuh tamalukang ora bisa dan tanggung opo masyakot adatan ing dalam pengadatan walau lisidatil gulmati senajan to krono banget rupek au istatoa utawa kuwasa sapa man soma huma ing masani sahro ini mutabarika ini halegang pisah-pisah karone fa'id amu sidina mongko wajib aweh mangan suwidak abane miskinan wong miskine aitam likihim tegese aweh milik ing sidina miskinan aman ing panganan tamlikuhum yujizi ukang nyukupi apa to'am fil fitrati ing dalem zakat fitrah likulin iku kedua saben-saben siji minhum saking sidina miskinan mudun utawi sakmud min to'amin saking panganan walau wajada lan lamun nemu sapa man arqobata ekawula badhe suruhi ing dalam sakwise tumandang eman tumandang wisomi ing dalam poso nutiba mongko den sunahake lahu kedue man apa ayarji ayen to bali sapa man lil itki maring merdeka ake kawula wayaka ulan tumi bosah lahu kedue man opo ma perkoro soma kang masani sopo man hu ema tumi bosah naflan hale dadi poso sunnah wakadari kalan kaya mengkono-mengkono nutiba lahu ayar jia ilah lau kotero lamun kuoso sopoman ala sobi ing atase poso bada suruhi ing dalam sakwise tumandang eman tumandang fil itami ing dalam aweh mangan babun wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.